Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kiai Karel. Nawala ingkang panjenengan yasa sampun kula tampi lan sampun kula waos ejoanipun kula kedah sowan wonten ing ngarsanipun kanggo nyaman. Estunipun wonten menapa? Apa kowe lali to? Ayo lumrah wong wis suwe lan ate cedhak ana ing Kilang Pagulingan. Oh, bab perkawis wonten ing Kilang Pagulingan. Menawi ngaten monggo kula lajengaken. Aduh Yai Karel. Wis suwe banget. Nganti sliramu kuwi lho. Kakang Kumanan. Enten pidatos menapa, Kakang? Jadi wis takon. Menapa, Cik? Pigatuku ora liya mung kepengin padha kelawan Syah Karepet. Sing kok padha kelawan Sadi Karepet niku kados pundi? Pancen ora tak selaki sing rikala semana. Yen to waktu utusan salah sawijining abdi Bener? kang supados nyaosaken Nawala kelawan Syah Karepet. So, Ijane Nawala ku ngerti lho. Dadi ora sandadak kok selaki. aja kaya ngono lho Kakang Kumanan. Kok dadak siramu kok kepengin kaya Yai Karepet? Kuwi mung mligi kanggo Yai Karepet, ora ana sapa-sapa lho. Ning tenan. Iya. Ora gelem. Ora. Nak kowe ora gelem, ora apa-apa. Ora. Nanging aku bakal unjuk atur. Kok dhisik? Nek ora gelem yo kapso. Kok dhisik? Kok malah jane muncul atur kawan sapa? Sepisan yen to mengko aku unjuk atur ana ing pengayoman ana ing Kasunan Demak Bintara ora digagas tembungku kaya wara engko bakal tak siarke ning Gentara ning masjid-masjid ning musala-musala. Aja kurang ajar Kang Ahmad. Yen kok bakal mbok siarke, bakal muncul atur kersane Kanjeng Rama, nek yo mestine wae Kanjeng Rama bakal ing sebab perkara kuwi lho. Mulane kuwi engko